Kiai mbek kiai kok tukaran malah ngrasa aneh. Kiai kok tukaran mbek sapa? Tukaran mbek germo, beto pangsa pasar. Wong tukaran kudu sajen, sajen. Bakul es ya mesti tukarane mbek bakul es. Ora iso mbok logika. Bakul es mesti musuhe bakul bakso. Kok sitok adem, sitok panas. Ya ora iso, malah bakul es sampe bakul bakso rukun. Mergo bar mangan bakso tuku es. Bakul es itu tukarane mbek bakul kiai mbek gento tukaran hubungane apa? Wong sitok ngrebutno preman pasar terminal, sitok ngrebutno pangsa pasar santri. Ya apa hubungane? Wong beda pangsa napa? Pasar. Kiai itu tukarane ya mbek napa? Iya. Ya. Itu kan fenomena biasa tuh. Saya itu punya hadis sahih di Bukhari. Nabi itu pernah ditanya ketika cerita zaman akhir, zaman sing amburadul. Sampai sahabat udah wedi. Mosok Nabi saking amburadule ra ono apik blas. Jare Nabi, "Ya ono apik ayat di Bukhari ya Rasulullah. Ije ono apik Nabi." Ya ije. Wa fihi tahur. Naam wa fihi tahur. Kula gadah kanca saya riyen ngaji kula teng Yogja. Saniki mun kondur riyen mondok teng Yaman. Niku sering tanglet-tanglet kula. Nganti saniki sik sering tanglet kula. Iya tangletnya kayak ngotot. Itu zaman akhir, zaman sing amburadul. Nabi tak ngamek oleh nyifati zaman akhir. Ulama ewe doyan duit. Kulubuhum kulubudhi. Apa ulama ewe hati ini serigala tukang adol rakyat. Seneng ane sewanan. Nabi tak ngamek. Sama dulu tengah siang ini kitab ulama isu. Mesti tak ngamek Nabi nyifati. Sing mau ngapik ewe pidol. Apa mana sing gento. Soleh ewe soleh pidol. Apa mana sing karwan marka markai. Semua Nabi ngendikan tak ngamek sahabat itu pesimis Nabi. Nopo setelah itu ada kebaikan. Jadi Nabi, na'am wa fi dakhrun. Yo no tapi terkontaminasi. Lah ora terkontaminasi piye jajal sampean dari panitia masjid cek pondok cek langgar. Angger pengurusnya ra roh. Nah sebagian danane ra pati halal nggih mboten. Nunggih napa mboten? Wong niat apik ana dakhone nggih mboten. Ya kok apik total wis pundi? Ya mboten mungkin to zaman akhir. Ayo sampean nyontokno jihad apa sing ora ana terkontaminasine. Partai Islam tujuannya mobilisasi umat Islam bendue partai niate ya apik, biar bisa menyuarakan aspirasi Islam niate ya. Tapi efek sangko partai Islam kok sing ditendang yo kiai. Sing paling digedingi PKB, PDI tapi KNU kira-kira sampean. Lepas mawon. Partai Islam gedeng mbek padha partai Islam apa gedeng mbek partai liya? Tapi kowe ra setuju partai Islam yo keliru, malah wis setuju PDS, Partai Damai Sejahtera. Nggih mboten. Kowe gedeng kiai, mancen kiai yo, ustaz juga manusia. Ustaz juga manusia. Lah kowe kancaran mesti kecewa to nggih. Umbedina dijak wiridan, dijak salat. Kadang duwe ra duwe yo njaluk, umbal kadang njuk ngumbah, umbali kadang yo jemberi. Tapi kape gedeng gento, ape luwe seneng gento. Lah nek kowe kepengin manusia sempurna mboten nenten. Nah nggih to, misale sampean nderek no kiai mesti rutene nggih masjid mbok pondok nggo langgar ujung-ujunge nggo njuk dhuwit sampean ngelo sampe sampe. Tapi ketika gak ono kiai malah ra ono sing mikir ono nasib langgar mbek pondok. Wong wis kedonyan kabeh mikir donya ka. Mulane Nabi itu sangat bervisi ketika ditanya nopo tesih enten sae Nabi? Jawabe Nabi ya ono tapi wa fihi dakhun. Ya ono tapi penuh dengan kontaminasi, penuh dengan asap. Nah kok buatan sebutinya melaksanakan agama di zaman akhir itu paling efektif kalau dapat lampu hijau dari pejabat. Misalnya istighosah, gara-gara pangdame melek istighosah iso spektakuler ning lapangan Kasdam Brawijaya sing teko mulai wakil presiden sampai Kasdam sampai pangdam iso disyuting TV sak donya. Gara-gara TV lagi nyuting istighosah kan berarti sedang tidak nyuting inul toh. Paling gak iso nahi mungkar sejenak toh. Tapi wafidah kono, ini wapiling pengiran, wapiling so. Nah, ini wapiling pengiran kok gegere rakaru, rakaruan. Ini pengiran yang umat, ya kan, kena. Nah, ini ileng-ileng dawe Nabi. Jadi zaman akhir itu kebaikan pun wafidah kono. Mesti ono kontamina. Contoh paling gampang NUB Muhammadiyah. Ketika Muhammadiyah bersaing dengan orang Kristen, orang non-Muslim, bikin rumah sakit mewah, bikin universitas mewah, bandingannya timbang sing duwe wong Kristen. Kemudian juga ada Islam modern. Islam modern itu punya efek negatif di mana orang sudah tidak begitu menikmati munajat, ruang-ruang privasi dengan Tuhan. Efek negatifnya, ya tidak semua tapi ini efek negatif.
Tapi kan nuruti NU, wong nganggo pikirane sepihak-sepihak. Ngrasa bener dhewe mergo duwe ijazah khusus. Wong do mojok dhewe-dhewe mergo ngrasa duwe wiridan khusus. Akhirnya tidak ada kebersamaan. Nah, efek dari tidak ada kebersamaan tidak pernah dibicarakan maslahatul muslimin amatan. Akhirnya kita tidak terbiasa membicarakan masalah umat Islam secara bersama-sama. Efeknya negatif. Sebab itu wong NU ulama Mekah ditakoki bingung, nak salate Muhammadiyah yo jape kembar. Lah nak salate NU wah angel nyifati. Ono kiai sing ngene, ono sing ngene. Mergo kabeh difantasine nuruti karepe dhewe-dhewe. Sampeyan delok sendakepe ki NU ra bingung. Tiap kiai gaya nang sendakep Pak benten. Benten nggih mboten. Tumakninae standar Muhammadiyah ra kembar. Nggih mboten. Nak kiai NU wah gayane dhewe baiku lho salate gayane ngono cepet. Sisi tok guayane mbek nangis. Guayane bede-bede. Pusing sampean. Artinya kabeh ana sisi negatif, sisi napa? Positif. Iki istilah Nabi wa fihi dakhonun. Yo ana apik, tapi ana asapik. Ya jajal lah bosen. Kowe gawe universitas Islam ta lembaga sing maju. Gak ana di RS atau S1 yo gak mlaku. Padahal sing jenis iku sing jenis cita itu. Artinya rasa nang iktikaf kan. Gawe masjid mewah. Mesti pengurusnya sing kudu nglibatno wong kita itu sing macake mlidit kenal bupati, kenal gubernur, tukang propo. Salah, akhirnya masjid kasil mewah. Tapi dekne dia gak minat itikaf, gak minat. Padahal jare masjid dibangun go itikaf. Mager sing itikaf ora roh karepe urip. Masjid dibangun mewah ngene entuk dhuwit ganti ora roh karepe. Ngidu wis enake, wis ora urun mbok sing ngresikan yo ora gelem. Ngidu jajuh. Nggih mboten. Pang-pang urip. Padahal dia ni singgelam, lah sing jenis ini repotnya singgelam iktikaf. Tapi yang raro karpeu urip, sing raro karpeu urip pitai. Itu mana jari Nabi. Yo no, tapi wafidah onon. Yo apa ija ono, tapi terkontami. Mungkin aku nunjuk no nak Nabi Sayyidul Awalin wal Akhir. Mungkin sering ngaji hadis. Jadi Nabi tu ngerti sedanten. Apa yang akan terjadi tahu. Ya karena beliau memang Nabi, dekat dengan aras. Mulane nak tenggene Bukhari teng Muslim wonten kita buka asrati saat niku mun nerang no alamat-alamat kiamat itu fenomena zaman akhir. Mulane kiai-kiai ngalim roh zaman piye ora kaget. Mergo delok teng hadis kok delok teng TV mun kabeh mun dibagas. Nah sampean ora tau maca kabeh ya aneh. Kiai mbek kiai kok tukaran malah ngrasa aneh. Kiai kok tukaran mbek sapa? Tukaran mbek germo, beto pangsa pasar. Wong tukaran kudu sajen. Sajen bakul es ya mesti itu karane bakul es ra iso mbok logika bakul es mesti musuhe bakul bakso ke sitok adem sitok panas yo ra iso malah bakul es sampe bakul bakso rukun mergo bar mangan bakso tuku es bakul es itu karane bakul kiai mbek gento tukaran hubungane apa wong sitok ngrebutno preman pasar terminal sitok ngrebutno pangsa pasar santri apa hubungane wong beda pangsa napa pasar kiai itu karane ya mbek napa iya. Itu kan fenomena biasa tuh. Berarti biasa, ya sangat biasa, tidak ada apa-apa. Gitu aja kok repot. Orang-orang apa-apa, biasa mau. Apa jerok-jerok. Pokoknya iman itu yang makam mau loh. Rodi itu bilah ya Rob. Kersane Allah ngono, nyaman aja tuh. Tapi keputusannya Allah, ngeremang-ngeremang, reber-ber. Pokoknya yang rodi itu bilahin apa? Reba, bil islamin apa? Bina, pun kayak orang apa-apa tentunya orang apa-apa. Zaman di duit sering susah, zaman di duit sering susah. Kita iso bahagia zaman rasuge, iso bahagia zaman suge. Ora usah kowe gawe talek-talek, aku iso seneng nak suge. Berarti kan mungkiri nikmate Allah. Zaman sampean melarat mangan telo ning sawah senenge ra karu, ora karuan. Zaman sampean melarat untuk duit 10.000 senenge ra karu. Artinya nikmat itu ada di mana-mana. Kemudian manusia kena hijab. Kena hijab artinya nak lek nawa, wong nak duitku jutaan yo lagi iso seneng. Salam dhewe nak lek nang ngono nggih mboten. Toh kita sebenarnya sering seneng dengan hal-hal sing sepe. Jadi wah zaman sampean dadi santri tulus, nyucup kiai senenge ra karuan. Alhamdulillah mau iso nyucup mbah sapa, nyucup mbah sapa. Lha saiki malah dadi kiai tersiksa. Mbah iku iku apa namare? Malah dianggap problem mbah sing dhisik di mbah sing dhisik dicucup iku dianggap problem. Mergo beda partai, beda kepenti. Lah sing dhisik nyucup nikmati iku sapa ra ya kuwe. Ya urip cek gampange lali. Mulane kula dicup wong biasa mawon, ora dicup biasa mawon, tak anggap manusia wis ora ono sing konsisten. Kula niku Mas ijek enom, tapi cara
urip numpun niku mangan uyah pun kata cara istilah bapak urip sih tok hak kuncine titen mulane Quran anger bakas fatabiru ya ulil albab fatabiru ya ulil albab titen ya titen ngoten sampean jek semanti roh kiai njutup alhamdulillah ketemu mbah sapa bareng podo kiai ini dak wis saingan cek cepete wong sing idolakno dhisik ya sapa saiki sing musuhan ya kok kuwe dhisik zaman tarekah ketemu mursyid itu bangga mergo entuk sanak saiki dadi mursyid dhewe tuduh-tuduhan sanate mutabar ora mutabar ya manusia ngoten niku sampean protes piye wis sunah pangeran kok ngoten wa fi dakhon ana apik ya ana kontaminasi ora ana apa-apa nggih biasa-biasa mawon sing dhisik ngedolakno gestur ya sapa ya wong-wong iku saiki sing musuhi ya wong biasa sampean lha iku aneh ta ora aneh nggih biasa aneh-aneh piye ngene kula sering ngomong teng bojo kula dik suatu saat ana zaman wong sing seneng aku gedeng aku sak sekolah darah ora susah aku gagal jadi ulama susah jadi aku rugi jadi ulama lah sebenarnya dipengaruh terus sebenarnya ciri utama ulama seneng Allah titik nah ini kalau dikonco kiai gus masyarakat lu rasa seneng gus sampai kalau susah jangan kira ulama rasa susah maksudnya sepunti ini aku ulama tenang sudah jadi pikiran di gedung uang tetap seneng ya gue aku panjang orang ulama gue aku tuh ngaji meneh jangan kira orang ulama berarti cik gue gagal jadi ulama gue cik saya didek-dek keadaan kada. Nah, kula mboten misale jamaah mriki gedeng kula ora susah, kok repot. Tapi niku Gus ngaten, ora tapi-tapi, nanging cara hukum ngoten. Nake ulama tenan ya usul ilawah selesai. Nah, soal di masalah gedeng seneng cek kowe ulama ora ulama ya ngadepi masalah wong gedeng seneng. Pedagang yang ngalami wong gedeng seneng, BTS yo persaingan iku wong gedeng. Padha wae kabeh sak donya mesti ngalami masalah gedeng seneng. Ngendikane hikam ridonas ghoyatun latut drok golek disenengi angger wong itu satu final sing ngarah ke sampai ya wong manusa markai kabeh jare Luqman Al Hakim kowe nek nuruti omongane manusa ora tau bener dadi pertama Luqman Hakim ngandani anake mesti totok kowe nek yakin barangku bener lakoni aja nuruti omongane wah nah kok ngoten Pak iya terus Luqman Hakim cerita ngarang ngandu jajan kene wae dene nonton khimar nonton jaran teng pasar ditumpahi anake sing nuntun. Wong sak pasar teriak. Biya Pak orang ngajar lengges-lengges ning gurune dhuwure jaran anake kon nuntun. Ya wis sing numpak. Anak kurang ngajar, bapake nuntun dekne lengges-lengges numpak. Berarti loro keliru kabeh to. Ya wis sing ayo numpak kabeh piye karepe jaran sitok tumpaki wong loro. Terakhir ya, ayo sing tuntun kabeh. Piye karepe jaran sitok dituntun wong loro. Olane kula niku duwe prinsip, kula nak diundang acara manakipan teng acara cilik-cilikan mboten teko. Wong iso nafsiri, bapak kiye gedhe diundang acara cilik kok ora teko iku jenenge sombong. Lah cara kula malah sombong sing teko, lha jobe kiye cilik, kuwi wis kiye gedhe kok cek raku sing jobe cilik mbok caluk pisan. Lah nuruti teori gerian. Misale kiye gedhe ku geleman, lah sing cilik ra payu to nggih. Mesthi luwih menarik sing gedhe. Iku kowe cek kolune, iku ajope wong cilik. Iku kolunane doyanan wis entuk akeh cekku kurang. Lho niki istihad lho, nek nuruti omongane wong ora ana bare to. Cara kula bener sing kedua niku urusane nafkah. Wong kiai cilik iku mangan iwak pitik ngene ana manakipan ae kok mbok saut kowe jope. Sing kowe iki sugih tuku tuku pitik gak masalah. Gak masalah, ojo kolunan to wong kuwi. Alasane jare ngregani sing ngundang, ngregani nganggo bentuk liya ora kenek to. Urusane kolunane iku lho sing perlu mbok pikir. Doyanane lho kabeh mlebu. Paham nggih? Ya padha jimpen ki ngoten, nek sampean dadi ketua PKB ta P3, ana kiai cilik melok PKB ya keben, mergo selawase melok PKB anggota, nek ana melok partai anyar malah ketua. Wong apik, wong apik di prestasi sithik mbok drengke, drengkeni ben nek wis. Paham nggih? Ngono ku sunatu wong, apik entuk nikmat drengki mben. Ngono nikmat ora ngarantek, wong kabeh entuk jatah ora ngarantek, ora usah drengki. Ojo doyanan to.